Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu 'ala qulubihim khatamallahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim ghishawatu wa lahum 'adzabun 'adzim. Innal ladzina kafaru satuhune wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina ka Abi Jahlin kaya Abu Jahal wa Abi Lahabin lan Abi Lahab wa nahwihima lan sepadane Abi Jahal lan Abi Lahab sawaun iku padha uga sami mawon alaihim ing atase alladzina andartah utawi yanto meden-medeni sira Muhammad hum ing alladzina am lam tunzir utawa ora meden-medeni sira Muhammad hum ing alladzina la yu'minuna iku ora padha iman sapa alladzina. Sesungguhnya orang-orang kafir seperti Abu Jahal dan Abu Lahab itu Muhammad kamu kasih peringatan atau tidak sama saja mereka tidak akan beriman. Wis di wedan-wedani nopo utawa boten niku sami mawon tidak akan beriman. Li ilmillahi krono werune Gusti Allah minhum saking alladzina zalika ing mengkono-mengkono adamul iman. Keranten pangeran niku pun sumerep mereka itu tidak akan beriman. Artinya napa artine? Mereka itu sudah ditakdir oleh Allah pancen boten beriman. Fala tatma mongko ojo ngarep-ngarep sira Muhammad fi imanihim ing dalam imane alladzina. Maka jangan mengharapkan lagi Muhammad. Jangan diharapkan mereka itu beriman. Datose pancen sebagian orang itu sebagian manusia niku ada ya yang memang oleh Allah niku ditakdiraken boten iman. Oke. Dikandani kados napa mawon, diperingati kados napa mawon tetap boten beriman. Loh, kalau begitu kita ndak usah ngajak, kalau begitu ndak usah dakwah ngoten. Nggih boten nggih. Sebab takdir niku boten wonten sing sumarap. Hakikate takdir niku boten wonten sing sumarap. Dadi tetep mawon dijak, tetep mawon ndak dakwah. Keranten kita boten sumarep sajane takdir tiyang niku iman napa boten kan ngoten iki. Baru kalau sudah sampai meninggal misalnya tetap tidak beriman pancen memang dicap boten iman. Selagi masih belum ketemu pungkasannya, ya tetap harus kita ajak ya, sebab tasik boten kepanggih kan takdire sajane nggih. Sami mawon nggih, kula kali jenengan nyambut damel misalnya nggih. Pun puluhan tahun nggih. Kerja keras kok gak sugih-sugih. Wah, paling aku iki wis takdire pancen ndak sugih. Mulai biyen ya wis pancen-pancen ngene padahal wis kerja keras saumpama. Napa harus berhenti oh lek ngono aku wis ndak usah kerja. Paling wis takdire nggih boten tetep harus berusaha karena takdir kita niku boten wonten sing sumerap. Ngoten nggih. Maka niku salah satu hikmah Allah menyembunyikan takdir. Biar manusia tetap berusaha. Tetap usaha. Menawi takdiripun sumerep riyen kan mboten usaha ngono nggih. Wah aku takdire neraka wis ndak usah. Soalnya ngoten kan misale sama nggih. Wah aku takdire melarat wis ndak usah kerja nggih ngoten. Makanya takdir niku dirahasiakan oleh Allah
salah satu hikmahnya nggih agar manusia tetap berusaha. Wong iku mulai biyen wis diilingno kok tetep ae. Mungkin takdire pancen wis kafir lek ngono aku wis gak kati ngajak boten nggih. Takdir niku boten wonten sing sumerep kecuali Gusti Allah. Gusti Allah. Nggih. Makanya tetap harus ngajak. Sami nggih belajar. Mulai biyen anakku mondok kok ndak pinter-pinter wis ndak usah mondok, ndak usah belajar boten nggih. Tetap harus belajar karena takdirnya tetap boten sing wonten sumerep. Tetap usaha. Nah, kafir niku wonten sekawan macam. Kafir niku secara garis besar ada 4 macam. Nomor setunggal namanya kafir ingkar. Kafir ingkar niku boten percaya dumateng hari kiamat. Tidak percaya bangkit dari kubur. Boten percaya pada hari kiamat. Katos sebagian tiang musyrik Arab nggih, orang Quraisy niku mendet belung-belung sing sampun ajur niku dibekto teng Kanjeng Nabi, kemudian berkata, "Ya Muhammad, may yuhyil idhama wa hiya ramim." Qala may yuhyil idhama wa hiya ramim. Teng surat Yasin niku nggih. Muhammad, siapa yang bisa menghidupkan kembali tulang belulang yang sudah hancur ini? Tak mungkin Muhammad. Napa jawabannya? Allah menurunkan ayat kepada Nabi Muhammad, "Qul yuhyihal ladzi ansha'aha awwala marrah." Katakan Muhammad, yang akan menghidupkannya kembali adalah zat yang menciptakannya pertama kali. Wong pangeran niku lho singen menungso kula kali jenengan niku kan boten wonten blas nggih. Pangeran saged ngadakaken ngoten nggih. Napa malih pun wonten cuma sudah hancur tapi kan masih ada bekas-bekasnya nggih. Tambah kuwasa Gusti Allah nggih. Karena sudah ada sebenarnya nggih. Cuma tinggal didaur ulang ngoten mawon nggih. Nggih. Teng menungso niki wonten namine ajabiz zanab nggih. Posisine niki wonten teng menawi binatang niki wonten teng buntut niki. Tulang ekor. Niku wonten namine ajabiz zanab. Niku boten saged ajur nggih. Mas yo menungso niku ajur ya napa ratusan tahun niku tetep wonten. Teng Zubat nggih, Ibnu Ruslan niku nggih. Wal jismu yabla ghaira ajbiz zanabi wa masyahidun balian wala nabi ngoten nggih. Jisim manusia itu tubuhnya akan hancur kecuali ajbiz zanab. Dadi si wonten sing sanjang ahli katos atom niku nggih napa? Zarrah kayak mungkin boten ketinggal meripat. Tapi niku boten saged ajur. Nah, mungkin yang akan cukul kembali dari situ. Allah menghidupkan lagi, menciptakan lagi manusia dari itunya, ajabiz zanabnya itu. Terus nomor kali kafir inad. Oh, kafir juhud nggih, nomor kali namine kafir juhud. Kafir juhud niku pun sumerep nggih. Teng akhirat teng surga niku pun sumerep. Teng neraka teng pangeran niku sumerep. Cuma niki pura-pura boten sumerep. Nggih. Kados kafir iblis. Iblis niku pun sumerep lek wonten swarga, wonten neraka pun sumerep. Bahkan iblis ini kan alumni swarga. Pun sumerep. Tapi buat pura-pura tidak tahu. Tetap ingkar, tetap tidak
bukan tidak percaya, hatinya percaya, wong pernah mengalami kan ngoten nggih. Cuma pura-pura tidak tahu, tetap menyatakan tidak beriman. Itu namanya kafir juhud nggih. Kafir juhud. Terus nomor 3 kafir inad. Kafir inad niku hatinya sebenarnya percaya, cuma tidak bisa menyatakan, tidak bisa ikrar, tidak bisa mengakui dengan lisan. Kados kafire Abu Thalib. Abu Thalib niku pamane Gusti Kanjeng Nabi. Tadose Abu Thalib niku sajane iman. Teng Kanjeng Nabi niku iman. Cuma boten saged terang-terangan dengan mulutnya nggih mengikrarkan karena takut kepada teman-temannya. Takut teng Abu Jahal, takut teng Abu Lahab, ngoten niku. Takut kepada kaumnya, takut dicemooh. Takut dicemooh. Makanya menurut pendapat yang sahih Abu Thalib ini meninggal dalam keadaan kafir. Ini pendapat yang sahih. Terus ketika Abu Thalib ini sekarat ini mau meninggal dunia, Gusti Kanjeng Nabi rawuh, ternyata teng pinggire Abu Thalib niku wonten Abu Jahal kali Abdullah bin Umayyah. Abdullah bin Umayyah niki Abu Jahal kali Abdullah bin Umayyah niki dedengkote tiyang kafir niki. Terus Kanjeng Nabi nuntun teng Abu Thalib, ya ammi kul la ilaha illallah, paman sanjang la ilaha illallah kalimatan asyhadu laka biha indallah. Katakan la ilaha illallah paman, nanti akan saya saksikan di hadapan Allah. Dijawab kali Abu Jahal, atarghabu amillati Abdul Muthalib, ya Abu Thalib, apakah engkau akan meninggalkan, apakah engkau benci terhadap agama bapakmu Abdul Muthalib? Jangan katakan ngoten. Sing badhe sanjang la ilaha illallah niku Abu Thalib niku boten wani ngoten lho nggih. Terus dituntun malih kali Kanjeng Nabi, terusan Kanjeng Nabi, ammi la ilaha illallah. Dijawab malih kali Abu Jahal, targhab amillati Abdul Muthalib, apakah engkau akan benci terhadap agama bapakmu Abdul Muthalib? Apa engkau akan ikut Muhammad? Terus dituntun malih, dijawab malih terus sampai akhirnya ternyata terakhir kalimat yang dipilih oleh Abu Thalib adalah tetap mengikuti agamanya Abdul Muthalib, dalam artian mati dalam keadaan kafir. Ini masuk contoh dari kafir inad. Sebenarnya iman gitu, manai hatinya itu sudah menerima paman Nabi ini. Bahkan dalam salah satu syair Abu Thalib niku mengatakan walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Sungguh aku tahu bahwa agama Muhammad itu adalah sebaik-baiknya agama. Laulal malamatu wa hadzari masabbatan. Seandainya aku tidak takut dipaidu, seandainya aku tidak takut dipisui oleh teman-temanku, oleh kaum-kaumku, la wajadtani fi dzak la wajadtani samhan fi dzaka mubina. Tentu aku sudah akan masuk agamanya Muhammad. Tetap tidak ikrar, tetap tidak iman itu karena
khawatir cemoohan dari kaum-kaumnya. Tapi wonten salah satu pendapat yang dinukil oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani dari Imam Subuki bahwa ternyata Abu Thalib setelah meninggal itu dihidupkan lagi oleh Allah, kemudian membaca syahadah dan masuk Islam, katanya seperti itu. Ada pendapat yang mengatakan seperti itu, tapi pendapat yang kuat tetap menyatakan bahwa Abu Thalib tetap meninggal dalam keadaan kafir. Tapi angsal syafaat dugi Gusti Kanjeng Nabi, walaupun masuk neraka, nerakanya ada di neraka yang paling enteng. Sajane wonten di neraka yang paling dalam, cuma karena beliau sering membantu Nabi, membela Nabi, dapat syafaat Nabi, nerakanya enteng. Tapi dia tetap masuk neraka. Dan satu riwayat yang menyatakan Abu Thalib niku dipakaikan sandal dari neraka, ketika dipakai otaknya niku mendidih. Niki siksa neraka paling ringan niku. Tetapi siksa neraka paling ringan niku sandal dugi geni menawi didamel udake umek. Niku pun paling enteng niku siksa neraka niku. Nggih. Diterangaken ngoten. Niku siksa Abu Thalib. Siksa yang paling ringan adalah siksanya Abu Thalib. Dia memakai sandal dari neraka ketika dipakai ya, otaknya mendidih. Wonten riwayat menyatakan seperti itu. Terus yang nomor sekawan gini ku kafir nifak. Kafir nifak niku atine boten iman tapi api-api iman, pura-pura beriman. Niki munafik niki. Kados Abdullah bin Ubay. Ya, niki kaum munafik. Sajane atine boten beriman. Cuma di hadapan Rasulullah pura-pura seolah-olah beriman. Seolah-olah di hadapan Rasulullah seolah-olah beriman. Mungkin diterangkan munafik niki diterangkan di ayat sesudahnya. Innal wa minan nasi may yaqulu amanna bi afwahihim wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa ma hum bimu'minin niku nggih. Padahal mereka sebenarnya tidak beriman. Hanya mulutnya saja niku kafir nifak. Niku sing paling banget niku siksane nggih. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik itu berada di tangga paling bawah dari neraka. Tentang kerak-kerake neraka nggih niku paling jero niku neraka iki. Kafir nifak niku nggih. Nggih niku wau bahwa memang sebagian dari manusia itu ada yang ditakdirkan boten iman tapi bukan berarti kita harus berhenti karena takdir itu tidak ada yang tahu. Terus nopo kok boten saged beriman masih dikandani bolak-balik kok tetap mawon ngoten niku nggih. Sesungguhnya orang-orang yang kafir itu walaupun engkau peringati atau tidak diperingati sama saja nopo keranten khatamallahu khatama buntoni nyegel dibuntu disegel Allahu sapa Allah ala qulubihim ing atase pira-pira alladzina, karena hatinya oleh Allah sudah dibuntu, sudah disegel, sudah digembok ya. Ayat toba tegese buntoni ya sapa Allah alaiha ing atase kulub wastausakolan naleni bundeli sapa Allah fala yadkhulu mungko ora mlebu ing kulub khairun apa kebagusan, karena hati mereka itu oleh Allah sudah dibuntu,
sudah disegel ngomong gimana nggih. Sudah digembok sudah ditaleni nggih. Maka tidak bisa tidak masuk kebaikan. Nah, yang dimaksud kulub teng mriki diterangkan adalah akal. Yang dimaksud wal murad bil kulub al ukul. Sing dimaksud kulub teng mriki adalah ukul, akal. Nopo akal iku nggih niku al-latifah ar-rabbaniyah al-qaimah bisyaklis sonubari. Nggih niku cahaya lembut ya, yang sebangsa ketuhanan ya, dari Allah, yang berada di dalam hati ya, yang berada di dalam hati daging ya, daging yang berbentuk buah sonubar ya. Kan hati kita niku nggih, liver ngomong nggih, niku kan berbentuk buah sonubar niku nggih, sing kalih teng mriki niku lho nggih. Niku hati. Paru-paru kalau yang dua itu ya. Wonten nggih. Hati ini wonten daging nggih. Bentuknya koyo buah sonubaran. Wonten niku nggih, yang ada di dalam kirangan nggih. Pokok nggih, makanya disebut hati sanubari niku sajane memang dari bahasa Arab nggih. Dari buah-buahan, tumbuhan, buahnya itu namanya tumbuhan sonubar. Lah, sing dimaksud akal niku cahaya lembut nggih dari Allah memang, yang mengalir dalam daging itu. Kata saya listrik niku lho. Masa yang dikatakan listrik kabel niku kan boten. Tapi aliran yang ada di dalam kabel itu. Jadi yang dimaksud akal itu adalah aliran cahaya dari Allah sing wonten di daging sing katos buah sonubar niku. Nah, lek menawi alirane boten wonten cahaya niku nggih sami mawon dengan kabel, tidak ada aliran listriknya, mati. Jadi sing dimaksud akal niku sanes sing wonten di dalam kepala utek niku sanes nggih. Lek niku masuk kambing binatang nggih gak ada kan nggih. Kalau otak itu binatang, kambing, sapi semuanya kepalanya dibelah ya wonten otaknya. Sanes niku yang dimaksud akal niku sanes. Binatang tidak punya akal. Akal itu adalah cahaya lembut yang mengalir di dalam hati sanubari. Nah, akalnya niku dibuntu kali Allah. Jadi di dalam ibarat kabel pun wonten setrumi. Wis mati. Nah, makanya boten saged beriman. Fala yadkhuluha khairun, maka tidak bisa masuk kebaikan. Wa ala sam'ihim lan iku tetep ing atase pengerumuni alladzina ay mawadhihi tegese pira-pira panggonane sam'ihim. Fala yantafi'una mengko ora ngalap manfaat sapa alladzina bima kelawan perkara yasmauna kang krungu sapa alladzina hu ing ma minal haqqi saking hak. Wa ala absarihim lan iku tetep ing atase peningali alladzina gisyawatun utawi tutup-tutup. Ai kita tegese tutup-tutup fala yubsiruna al-haqqa mungka ora padha iso ningali sapa alladzina al-haqqa ing hak. Jadi di telinga mereka ya, di pendengaran mereka ya, tempat pendengarannya itu berarti telinga. Wa ala absarihim dan di tempat penglihatan mereka yaitu mata. Gisyawatun utawi ono tutup. Jadi telinga dan mata mereka itu tertutup. Tapi yang dimaksud sanes telinga kuping niki sanes meripat niki sanes, tapi napa nggih? Nggih kupinge atine. Moto atine, mata hatinya.
Kalau kupingnya ya dengar nggih. Dikandani ngene-ngene nggih kepireng sih nggih. Kepireng menawi kuping mripate nggih ketingal. Cuma mata hatinya yang buntu, ditutup. Wonten tutup sehingga tidak bisa melihat hak. Coba bayangkan nggih, kula kali jenengan iki Kanjeng Nabi niku abad ke-6 Masehi. Rasulullah niku abad ke-6 Masehi. Sama nggih abad pinten? Abad 20 nggih. Berarti sudah 1400 tahun. Tapi kula kali jenengan iman Kanjeng Nabi. Niki menawi sanes rahmati Allah niki napa niki namine? Nikmat ngene. Ini kan rezeki yang paling besar niki. Jangan berpikir niku rezeki duit. Awak dikai Islam ini nopo niki. Nikmat yang tidak bisa ditukar oleh dunia dan isinya niki. Alhamdulillah wak diparingi Islam, diparingi iman. Padahal ndak nututi Kanjeng Nabi. Boten sumerep teng Kanjeng Nabi. Boten tau ningali mukjizat Kanjeng Nabi. Boten nate papasan-papakan ngali Kanjeng Nabi. Nah, Abu Jahal niku bendinteng ketinggal Kanjeng Nabi. Nggih. Daleme rumahnya celak kali, daleme Gusti Kanjeng. Tapi kok boten beriman nggih. Nah, niki lho. Pancen buntu wis pangeran niku ditakdir diceng ngoten nggih. Kira jawab niki. Pancen dibuntu. Wong Abu Jahal niku nate nggih. Niku badhe mateni Kanjeng Nabi. Dadose naik ke atas Ka'bah niku butuh watu ageng nggih. Mungkin menawi Kanjeng Nabi sholat di bawahnya, di bawah Ka'bah itu mau digelundungaken dengan Kanjeng Nabi. Ampun, ketika Kanjeng Nabi sholat sungguhan didorong pun watu ini pada ditimpakan dengan Kanjeng Nabi. Ternyata batu itu jatuh sedikit, monten-monten itu mencelat teng inggil. Jatuh sedikit naik ke atas sampai mau mengenai Abu Jahal sendiri, sampai Abu Jahal lompat. Lah ngoten niku kan kok tasik boten iman ngoten. Padahal ini pun sumerep nggih, teng rencang-rencang ini pun cerita nggih, pun cerios Muhammad pancen hebat. Tapi kok awake kok tetep boten beriman ngoten. Muhammad pancen hebat yo, Muhammad pancen. Tapi kok tetep boten percaya ngoten kan aneh saja nggih. Pancen pun ketutup meribate nggih. Nggih meripat atine maksudnya. Ngoten niku lho nggih. Nggih makane kula kali jenengan niku syukur nggih, tak syukuri nggih. Alhamdulillah nggih. Nikmat yang paling besar nggih. Nggih mungkin niku mawon cekap nggih sekedhik-sekedhik nggih. Matur muga dados tambahan ilmu ingkang manfaat barokah amin ya rabbal alamin. Nggih matur muga saged istiqomah nggih ben wulan. Nggih. Nggih cekap kurang lebihnya ngapunten nggih. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.